ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita 3 sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan 3 kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan 3 sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi waswisu fi sudurin nas. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq hanya dengan sifat 1, birabbil falaq. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan 1 sifat kedikjayaannya yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita 3 sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan 3 kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan 3 sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi waswisu fi sudurin nas. Jika aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin Mustafa mbek kabeh. Tak rewangi ngaji ngene ya perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita senengi terus Mustafa Bar. Senajan tahu yo ngerti arah prospek. Yo rasa nganti sok beno ya ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora? Lha malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku, yakin. Wong aku bayangno rai-rai ngene iki, nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek pangeran disalah yo hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal ngajaran. Tapi piye-piye perintahe pangeran, iki umate Rasulullah, umate Kanjeng Nabi, perintahe pangeran rumat hak umate Nabi. Aku gak oleh gutun ngurmat umat Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak pros. Wah itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mling goblok setengah goblok sampai setengah kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam ngene ate ya ora roh. Ya iya toh misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun saking senenge kula nu sering kan mulang teng alumni. Mbah Mun teng dalem tak takon jadal. Ini Mbah Mun apa? Delok Gus teng video. Aku ya wah repot ya. Aku ya pede wae. Mergo aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cayatemu cilike mbok rumat. Saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon ngrumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi ngrumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa ya wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben berapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustofa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten cara aku nganggo pikirane wali. Senajan aku ora mungkin Mustofa bales aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustofa sugih di Ferrari. Oh. Ya mohal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih numpun Ferrari iki. Pek. Mosok wong jenggoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustofa maksudnya sing tak gojok Mustofa. Ora wong jenggoten liyane ora Mustofa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng. Gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustofa atau lali numpak Ferrari ngwalor ngidul lali aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku ya ndonga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah kok malah ngegang ning mall numpak Fer. Senajan itu mokal ke bayangno ora mokal. Wonge jenggoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho pangeran. Tapi nek iso ya aja. Wis khusuk ngene kok. Aja Mas. Lho kan nek gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoknya aku dongo sing aneh-aneh ku mandi mesti.
Gelem ora gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku pangeran nganti ata bisifatin salasin. Untuk melawan waswas Allah itu menyebut tiga sifatnya. Apa? Birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kok ambek bojo nggih ngoten. Nak ambek kecewa ambek bojo, ambek anak, ambek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi anggar kula balekno, niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf. Berarti ngapiki bojo ku perintah jenengan. Kadang ngamuk muring-muring perintah setan. Mereka ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf itu perintah jenengan. Gusti kula dhisikno jenengan timbang perintah nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu ya ngono. Mulang ngene iki prospeke opo, nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakan perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nek nuruti perintah pangeran. Allah nyifati Rasul sapa Rasul yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khasi Rasul mulang Quran. Nah kita itu ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungane mulang yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lha ulama be umate kok hubungane di manajemen. Umat sak menaki tak wajib ziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungane ulama be umat, paham ya? Ku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Jadi kalau suwon, pokoknya was-was harus dilawan. Ya, was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah itu tuh mbok lawan. Tak rewangi salat ngene, tak rewangi ibadah ngene jebule aku engko nang suul. Iku tuh mbok lawan. Wis suul khotimah lah sementara kamu tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu gak apa-apa, itu berarti sangka malah malaikat karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Mesti tambah tawadhu, aku soleh lah ya orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu be wong liya. Itu bagus karena efeknya bagus. Paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah itu setan-setan namoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tahu ning donya sujud, tahu ning donya maca tasbih, tahu maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tahu sujud mbek pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud kon. Dadi terang napa? Mesti nak ketok terang. Lho omongan ngono kan wis goblok gedeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhire suul? Wong kok ora roh gunane. Sujud itu tegale ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising ke sunah. Kok ora takok ngono. Padha-padha akhire le sunah lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa sok ben yo le sunah. Gendeng to ora? Gak gendeng ora? Ya padha, wong tau sujud kok getun suwe tanamo. Ya dong ya. Awas entuk kancanan setan. Aku wis pegatan suwi kok ejek akrab. Aku wis pegatan suwi kan. Aku ejek akrab gitu. Kowe ejek kenal Mas mbek setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho Mas. Sing kok rugen rapati digodhog. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet salah deh. Wong khusuk tambah semangat. Godho wong khusuk ora kasil setan malah sekomen cari referensinya. Jadi kan aku pernah digodho setan, Mus. Kowe kudu beling koyo rugen. Kok setan sing godho mbok setan TK. Mergo gak perlu naik ke. Tapi nak kowe khusuk, setan itu belajar meneh. Referensi ini diwaca meneh, tambah pinter. Padahal kowe wis gak belajar mendagangan pitik wae. Ditakdir taat. Itu kan lucu. Wong kok nyesal tahu sujud itu lucu to. Wong nyatane lucu, nyesal tahu mangane lucu. Kok nyesal rabi terus begatan ora oleh kan. Kudu seneng. Piye-piye sing dadekno kowe ra Joko tuwa bojo iku. Senajan to akhire gagal lho. Umur selawe payu rabi gagah to. Gagah kan? Umpama ora bojo iku umur 35 kek lagi rabi. Berarti cah iku nulungi kowe ora dadi Joko tuwa. Senajan to akhire kita kecewa. Pokoke donya delok apike. Nah, ini juga kalau ketemu pangeran juga gaya tenan di syuting. Tahu umatnya Nabi mulai 2000 berapa ngulang gue? 2004 di syuting ning akhirat kuweren. Cara Kanjeng Nabi jebule bak mulang umatku wis sawi ngono. Akhirnya disafaati. Cuma ya mau bareng disafaati ben mlebu swarga. Cek mentalamu lho.
Sakmono aki anut kowe. Kudu sik do ning tubir neraka. Ora ning donya ora ning akhirat pancet ya. Pancet pancet ngel-ngel lho.